Mantoro asal oleh La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mas Kiyarto nyawatan Bilgia sehingga mudah katakan Turki, Mbak Anik yang wonten Taiwan, matur sembah nuwun sampun like Anugrah Mandiri Jakarta. Yo yo yo, masuk Pak Eko. Wes wajine tansah dielingke. Wes wajine padha nindakake. Dan wes kumandang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran. Salat tadi jagae agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah. Subuh, luhur lan asar, salat saya dinyedai tidak mudah. Maghrib lan isya jangkepe ojo sembrono iku perintah agama, ngelingono ning donya mung sedelo, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng esuk mung